Senadyan Bratasena Kampoleng bang Bintulu adi sarira hangula dumungin ngandika gumaleger Obakang bumi prakempa mawa sindung yen lumaris ing ora kadanging pun Kakang Yayi Dimas Werkudara lan Harjuna apa sira sakarone iki mau wis padha ngerteni baya apa darungane dene Sinyadi Sakloron nak kanthi ning papan kene Yayi Babara pisan aku durung sumuruk mulaku jatenono gati ning sediamu senadyan kula Punarjana iki nyadeng dawuh Koko Prabu padha wigatikna Yayi mamane sira kabeh tak kandha ning papan kene krana pun Kakang pinangisan dening Kadang Werda Yayi Prabu Puntadewa dene pisambate marang Kakang Luhung pininta minangka saraya mulih Prajengamarta ki mau enggalok luwar saka penandang kang wujude pegebluk mayangkara. Bandrata gandeng jenenge kelawan pegebluk karo lungane wong telu iki menggoni. Sena mawanti-wanti kang sata mamantu-mantu wenten satemah wantah wang siting Jawata marang pun Kakang. Sileping pegebluk kang mumpun Prajengamarta iki menggoni. Muhung kanthi cara Prajengamarta tinenggan Narendra Pancawati Dendha ora ketang mung sagebiaran wae. Lha saka kuwi dina samengko Sinyadi sakarone tak kanthi galing gatuju marang Prajengamarta Pancawati Dendha Yayi. Kadangmu padha warang dina becik besok mendemo baris kang prayitna ya sarong dawa ing Dwarawati Koko Prabu menawi tetelok kapten ngantos ampun ngantos kedangun tinggal mawon tujuh ning Prajengamarta Pancawati Dendha Resna kakangku aja kesuwen ayo hingga mangkat dina iki ayo nak kanthi dina iki Yayi Sari mulat mangandhap kadingal mulat mangandhap kadingal ing jagat dewa Bathara iki ana satu ya gagah asingkah gedhe dhuwur mlakune wikat kaya dibalangake iki sanak mengko dhisik sira kuwi mau sapa lan kuwi arep ning endi Aku sapriya munggul kawenang jenengku Gandawastratmaja. Kowe iki mau sapa wujudmu kethek putih nanging bisa tata jalma. Tepungke wae. Aku Senopati Pancawati Dendha, aranku Raden Anoman, kowe kakangku.
dhisik Gondo Asrat Mojo. Ketemu pirang perkara kowe nyebut kakang marang aku. Aku kelingan gawe Bathara Bayu guruku ya bapakku. Lamun to dulurku tunggal Bayu ki mau cacahe ana 5. Ingkang wiwitane Kakang Resi Maenaka. Sing kaping pindhone Kakang Kala Jajagwerka. Sing katelune Kakang Gajah Setu Banda ping 4 Kakang Anoman Uragili ya kuwi aku iki. Pancene aku ga nampa dawuh mengkono saka pulun Bathara Bayu. Nanging sangertiku Kadang Bayu Pamungkasku jenenge Werkudara, dudu Gondo Asrat Mojo. Lah iya Werkudara ku ya aku iki. Kandhamu jenengmu ki mau Gondo Asrat Mojo. Gondo Asrat Mojo ki jenenge bapakku ya Prabu Pandhu. Atmaja ki mau tegese anak. Mula aku nganggo jeneng Gondo Asrat Mojo ki aku anake Prabu Pandhu. Nanging basa namaku ya kuwi Bratasena ya Werkudara. Anoman. Bagi sawangan panggon penganggonku lan penganggonmu iki mau apa ana bedane? Wis saka gelung nganti kampuh ana bedane apa ora? Waduh adiku tenan ya adiku. Yai, banget orang ngira dene aku dina iki ketemu kelawan kadangku Tunggal Bayu Yai Werkudara. Anoman kepiye? Badraka kang dadi wigatine dene siap teko ning papan kene. Anoman kakangku baris wae. Tekaku mrene sabab kepingin sabejagung lawan Nalindra Panca Abdi Prabu Sri Rama Wijaya. Mula aku njaluk tulung marang Kakang Anoman kinen nglapake aku ana ngesaning sinuwun Prabu Rama. Iki ngene ya, Di. Wis sabta hari iki mau sinuwun Prabu Rama Wijaya ki mau ngersakake tarak brata ning sanggar palenggatan. Sapa wae ora pinarengake anjugarake semedene sinuwun Rama Wijaya. Malah pun Kakang kang tuding rumeksa yoga bratane sinuwun Rama. Lho kang saka kuwi serantekno sawetara. Kene jagongan lawan pun Kakang dhisik sinambi ngenteni jugare sinuwun Rama Wijaya. Anoman kakangku piye? Perkara jagongan bisa sinambung liya panci. Jagone aku kudu ingkang sabejagung lawan Prabu Rama. Lawan Gusti Prabu Rama awit iki ana gandeng jenenge kelawan penandanging Praja Ngamarta. Yai, sing gedhe pangapuramu. Pun Kakang iki tinanggenah purmeksa. Aja meneh kok simanting manungsa utawa dewa. Nadyan kok bebasane kutu-kutu panangata ora kena lumebur ning sanggar palenggatan Pancawati. Lopane paksa pun Kakang ora bisa nuluti kang dadi penjalungmu. Rikadyan Bratasena. Kampo poleng bang bin kula ati sarira kula Anoman kakangku aja nanti gawe kagoling atiku. Tak baleni meneh Yai. Sing gedhe pangapura mawit aku ki kudu nindakake kewajiban. Apa kelakon ana sedulur lagi wae ketemu kok banjur kerengan. Babar pisan pun Kakang ora ngajab dumadening pasulayan di. Nanging yen sak dikepengin ngajak gojek marang pun Kakang uga bakal tak ladeni. Ya padha-padha murite Bathara Bayu tak timbangi sepira bobotmu Kakang. Sing ati-ati. Terus gerang ora sadar tak diweling. Aduh adikku Di, maju ya Di.
Ayo luput kowe menawa luput to bilai kabeh ing jagat dewa Bathara iki ana parang muka kang lurung mring projeng pon semati tanpa buang layang penantang luwih dhisik mengko dhisik lho Sang Prabu babar pisan aku ki ora duwe niat kepengin bakal melurut marang peperangan lan maneh apa tumpun ratu melurut perang kok mung telu wae banjur sira ki mau sapa lan mengko karep sing kepiye gawe geger ning praja Pancawati Dendha Prabu Rama tepungke bayaku dudu nata ngamarta aku nata Ndrawati jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna jenengan dika menungsa teka kumawaning nganggo jejuluk Bathara. Kawuni ngono. Lamun aku ki menungsa ingkang dadi kandhanganing pukulun Sang Hyang Wisnu. Lagi aku sang kapiran. Rinanggo jinempekam peting. Prabu Kresna. Aja gunampang ndika yen ora ana buktine. Prabu Rama Wijaya kang dadi kandhanganing Bathara Wisnu. Yen jenengan dika ora pitaya ora gage plitinen ana jroning gawa Garabaku ya. Yen pancen mengkono kang dadi pengaruhanmu wengakno lawaning gawa Garabaku Sang Prabu. Kepiye Prabu Kresna? Sajroning gawa garba jenengan dika pancen ana sing ngangsana ngedi. Wujude dampar gading kang mencorong sunari ngumpuli padange srengenge. Cetha namun iki mau palengganing Bathara Wisnu. Yen mengkono jenengan dika wis pitaya lamun Prabu Rama Wijaya ki mau dadi titising Bathara Wisnu. Monggo dhisik Sang Prabu. Ana palengganing Bathara Wisnu nanging sing lenggahe wis ora ana. Damparmu suwung Prabu Rama jagat dewa Bathara. Prabu Kresna samangka genti aku ingkang bakal mlimpi gawa Garabaku ya. Prabu Rama dingkaman jika gawa Garabaku dene iki. Prabu Rama Wijaya. Apa kang jenengan dika weruhi? Sang Prabu aku ngakoni lamun nyapa Bathara Wisnu lenggah ning gawa Garabamu. Lho kang sapa kuwi? Aku ora bakal bali ning Pancawati kepala aku sajiwa kelawan jenengan dika Sang Prabu.
Prabu Rama ibarat peksi ingkang sampun pinanggih kurunganipun paduka sajiwa kelayan Ratna Tandrawati Papa Prabu ing rayiga badhe sinusul panginten kula nuwun sapriya Madukara menika ingkang pantes dados kandangan kula menika Prabu. Esmonira kambanung sang kasrepang dening kahing mungsuh mirang padha kadang hayu ing aneh ing Dimas Kaipe wonten dawuh Prabu mbok menawa pangsane wis dadi kodrate dina samangka Prabu Rama Wijaya manitis marang kakang dene Raden Swarna Widakta manitis marang Siagi. Inggih Koko Prabu. Waduh sinuwun kula ingkang sowan. Bilih pepunden kula si Rama sampun manjing wonten ing Kamukswan kanthi sarana manunggal kaliyan paduka ingkang sinuwun lajeng sakmenika kula kedah kados pundi lapanipun para wadya rewanda menika sinuwun kula pati Sugriwa wonten prendika ing dawuh Blaka Suta wae pancene jagate wis gumingsir wis dudu jamane para wanara meneh mula kang saka bumi. Sira sawadya balamu kabeh ingsun keparengaken sumusul ring alam Kamukswan. Lajeng kedah kados pundi? Ingsun bakal nyipta wujuding pancaka sak lumbung Bandung. Sira sawadya balamu wanara manjing ning telenging dahana kula iki sundika dawuh sinipun. Paman Sugriwa nyayang godran para kadang wanara wis lakon moksa. Bareng wayah kuarep panjing Pancaka malah genine mati.
Aduh, kepiye iki? Sinuwun. Kula kedang ados pundi menika sinuwun? Luki polino tinggi tengah-tengah dereng hamomong Pemangun manah rahayu haywono panagolong gumolong manah tukoroting Sinuwun sedaya para kadang kabibala sampun manjing wonten ing kamungsuhan dupi kula nedya manjing pancaka kedadak dahana menika musna saking pandulu menika kados pundi menika sinuwun anoman mbok menawa wae pancene dina iki durung titi manjine sira munggah ana ing kasuwargan sira isih keparengake urip ana ing alam donya tegese isih akeh jejiban kang kudu sira rampungake oh inggih menawi mengapun ning kula sampun nate prasetya bilih slaminipun gesang nedya smita titisen Sang Hyang Wisnu Bathara mula kepareng kula smita dumateng panjenengan nampi pasintan kula sinuwun iya anoman ingsun tampa pasintanira remono mengus kuningan brengen kanthi kalonaning ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami sinuwun dene paduka sampun kepareng nampi pasiwitan kula anoman iya nanging sinuwun areh ning menika boten jamanipun wanara mila kula lingsem kaliyan wujud kula menika kala wau banjur karep piye kepareng ngluberaken raos welas asih paduka sepados kula saged saling wujud dados menungsa limrah. Oh ngono inggih. Yen pancen adol kang dadi panyuwunmu, ingsun bakal paring sarana. Anoman kawruhana lamun ta wujudmu manara kuwi mau ana dedongengane. Duke kuwi ana Narendra saka Projing Ngagastina jejuluk Prabu Gotama. Sawise lengser keprabon Prabu Gotama banjur madhep pendhita ning pertapan Gunung Tunon. Peparap Resi Gotama. Resi Gotama ki wis jatine eyangmu dhewe Anoman. Nuju sawijining dina kesuwung rasa duka eyang Resi Gotama nyaratake pusaka kahilangan arane Cupu Manik Astagina. Cupu Tribeng Bantara. Tutupe dadi tlaga arane Tlaga Sumala. Dene cupune dadi tlaga arane Tlaga Nirmala. Mula Sumala karo Nirmala. Ibumu Dewi Anjani lan paman-pamanmu Gewarsa-Gewarsi padha bujung cupu nganti tekani Tlaga Sumala. Satemeh salah kedaden dadi kethek. Mula kang saka kuwi kowe adosa ning Tlaga Nirmala ingkang uga sinebut sendang pangrumatan. Muga-muga nganti cara kuwi mau bisa ngruwat marang wujudmu. Sinuwun. Biar padhang pranose manah kula. Nanging wanti-wanti wilingku. Aja nganti kowe lali. Sawise kowe kelakon adus ing sendang Nirmala, yen durung jemangkah ping 7 pecak. Aja pisan-pisan kowe oleh marang buri Anoman. Oh nggih, senika dawuh nyuwun pamit sinuwun.
pangurmatan ya Tlaga Nirmana. Bakal kelakon nggonku sing wujud dina iki. Dadi menungso ingkang bagus paumane. Bareng arep lunga ninggalake sendang pangurmatan, lah kok ana kang bebondhet pitanganku. Ing kamangka gawe Sinundrawati aku ora entuk tumulih mburi yen durung jemangkah pitung pecah. Makhluk kang bebondhet tanganku saka mburi kowe iki sapa? Kawruhana Sukma Jati. Aku ki mau dimati saka ragamu ingkang lawas. Aranku raga kang linuwih. Sejatine aku ki wis ora gatra apa-apa ning reh ning kena bayaning anasil patang perkara. Wujude geni angin bumi lan banyu pemah aku isih duwe kekuatan kang gunggun ndeli lakumu. Sukma Jati. Wiwit tumitah ning alam padang ingkang sinebut Ngasapada iki mau. Karepmu mengko sing kepiye? Aku ki wis dadi kanthine uripmu. Ning kena ngapa kok saiki kowe sia-sia karo aku mbok kipatake saka uripmu. Raga luwih. Aja milu tampa. Sing gedhe pangapuranmu tumindakmu iki mau. Awit aku kepengin nglunjumbuhake uripku kelawan kahananing jagat iki. Sing kok karepe piye? Jamane wis owah. Wis dudu jamane wanara. Mula nggonku bakal nglakoni urip jroning jaman anyar iki kudu saling wujud anut marang lakuning jaman. Oh, ora ngira jebul kowe ora duwe jati diri Sukma Jati. Nek lakuning jaman iki pancene bener nanging kudune aja gampang kirut larut ombyaking kahanan. Aja dupeh bisa mumus kowe raga luwih. Mergagi dununge ngendi dununge kelumputanku. Oh, Sukma Jati, Sukma Jati. Aku lan kowe iki mulai bareng sedina, lara-lapa linakonan bebarengan. Awit kahananku ki mau lan kahananmu nggak dadi sawiji. Tuladane nalika ana lakonan menobong biyen aku sing ngrasake panas lan priye. Tegese wis gedhe labuhku marang kowe, ning kena apa? Babar pisan kowe ora duwe rasa panalima marang aku. Sing kaping pindhone kawruh penembah wis ngandhakake titah kudu nglakoni sembah sukma sembah raga. Kuwi mertandani lamun titah iki darepe kewajiban resa kayuwananing sukma lan ragane. Tulodo liyane utamane wong kang murut ing kasidan jati iki kudu bisa nyampurnake marang sukmane, uga kudu bisa nyampurnake marang ragane. Ya aku iki ingkang sinebut kawruh kasampurnan, uripe sampurna, patine ya sampurna. Ning pagine yo saiki aku mbok guwang semprung kaya dene uwuh kang ora ana ajine. Cetha welo-welo. Lamun kowe kuwi titah kang ngawur nganggo gawal, sasar susur tumindakmu kaya dene bocah cilik kang durung pono endi sing bener endi sing luput. Mripatmu blerengen nyawang gebyaring kahanan. Mripatmu blerengen nyawang marang gebyaring kahanan dina iki kowe. Jebulan oman ki mos durung kuat napa panggoda. Hah? Mbok menawa pancen kudu kowe mengkene kodrate uripku.
tegese wujud pangara ki piye? Sinuwun. Nadyan boten estu gantos wujud menungsa nanging kula sampun trimah kemawon kok sinuwun. Kula legawa nadyan wujud kula menika kados mekaten. Oh, ngono Anoman inggih. Ya Anoman. Pancene sing baku kuwi mau dudu apa wujudmu nanging sepira gedhening labuhanmu marang jagat saisine iki Anoman. Sawetara utus Mahasinga sampun maduka pendhita ning Kendali Sada peparap begawan Anoman ya Resi Manyangkara. Nyuwun pamit jenengan. Lunakuning mangsa kala jaman Ramayana winalik ing jaman Mahabharata samengko wis ngancik wayane ngambah jaman Madya suprandene siyana satunggaling makhluk ingkang wineneng bisa manani telung jaman aninggih pendhita ing Kendali Sada peparape begawan Anoman Resi Manyangkara pendhita ingkang muskaduk yuswani basan mustan keni kuwi lang umure nalika samono sang Resi keling-keling cipta ngremaken ing rasa anggabaken ngarsa tanakara lama ing kasa ana cahya gobyal sumunar nanging dapan blerengi senaning kang cahya wenteh jaweng sidhik manudalita nanging sang Panarada sikra sang Manyangkara jegal kenya semedinaya hangjemaken asta manembah ingkang katemben papa
Miap nganganing karang iwan naglala pandangun sarang tin nomor kegunang surum sorote tanpa adang kasolan pacare pernaming gegono dereng dangu sarayipun paduka pukulun Sanghyang Narada kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjuk pukulun wadalah pergencang pak pong ya titah ulun nenoman wis ulun tampa mayangkara sembah bekti kita wis ulun tampa liwat pangestuna diagi tampan ana ya nggih inggih gurawaning panampi kula pukulun kaki mayangkara baris bae dene iki ulun tedhak ning papan kene krana sira kiwono bab kula kanthi gating kang kudu ulun dawake marang jeneng kita nggih inggih pukulun kepareng anjara kali kanipun ingkang titah kula pun mayangkara ngene ya nggih iki wis pahiwaning mangsa kala ngarepake pundhating jejiban kang kita sangkul nanging sadurunge kita menang ngambah alam kamoksan kita isih dalem kewajiban kang pungkasan ya kuwi manunggalake praja Yawastina miyang Widarba kanthi cara mengkono ki mau mula karemakake Nalendra Yawastina lan para kadhange ya kuwi Prabu Astradharma Raden Amenjaya lan Raden Jayadirana dauk lawan para raja putri Widarba cacah 3 ya kuwi Dewi Sasanti Pramuni lan Pramesti bumi goncang kancing langit kelap-kelap katul kinin sangalis risang mawe gandrung diring aduh ulun namung saged ngaturaken gene tulun tanpa upami bingeng manah kula menika tanpa upami midhangetaken sabda paduka saremah sing manah kula tanpa beda kados dene kejugurukan ning ukir sawikra karo baning samudra madu oh pukulun meskipun kemawon paduka sampun boten kekilapan malih beli sampun dangu saged anggen kula niku ngrantu bencang napa anggen kula saged pecah anoman pancene ulun wis muningani najan lumrahe wong lara kuwi mau bingung nggone golek wisata pamrih supaya aja nganti mati nanging ento tumraping titah kang wis kedawan umur kaya jeneng kita kuwi mau malah bingung nggone kapan tekaning mati wanti-wanti pitukas ulun tindakna jejiban kita sing pungkasan iki mau ayo jejiban kita ki mengko kang uga bisa dadi jalaran pati kita inggih ulun sendika ngestaken dawuh wis ya nggih ulun bakal kondur makayangan sembah kula ingkang nderekaken jentar paduka
Ing pituturing wong siraga satriya arane kudu anteng satika ing budi para sarta wasis samubarangipun ing jagat dewa Bathara ndak wis padhake iki kaya ana pawongan muda tumaluna kang telu cacahe kisangat jeneng sira ketelune iki mau sapa lan mengko wigati apa dene tumeka ning papan kene waduh Remban menapa leres bilih papan menika kasebat pertapaning Kendali Sadasa paduka menika menapa ingkang keparabipun Begawan Mayangkara kisangat iya papan kene sinebut Kendali Sadasa lan aku iki kang arane Resi Mayangkara dipun pepangaken kemawon kula menika Nalindra Yewastina ingkang sudi mestani kula pun Prabu Astradarma Remban kula kadangipun nanging Prabu Astradarma menawi kula pun Ameng Jaya kula kadangipun Wragil kula pun Jayadirana kaya mengkono nggih terus piye kok kusum-kusum tekan kene iki ngopo Rek kowe tumulin prasaja marang Begawan Mayangkara dina iki Remban tigang ratu ingkang sampun kepengker kula menika nampi wangsitipun Jawata bilih mulih langkung santosa lan langkung rahaja Praja Yewastina kula sakadang kedah ing Palakara ing kamangka prastawa cetha jroning wasita bilih anggen kula sakadang menika Palakara mangke kedah saking pambiyantunipun Pendhita Kendali Sadasa Sang Begawan Mayangkara Nuduh Remban sing kawelasan dhumateng kula sakadang semrambaipun para ngawula Yewastina paring kula nyuwun senjata pitulungan kula karamakaken kula sakadang menika kula wau Remban Anggapi sangkat pirang Harinang kula kinong bedong bedo sangat maning bawana ing jagat dewa Bathara jagat pangestuntara ora bakal ngabotan nggonku minangkani ning apa-apa Langgel Astradarma sakadang do gelem lakoni dawuh kelawan para putri kang dadi pilihane Resi Mayangkara Remban ler sing dados kula pitados kalian paduka Remban ya sepuro seketik jemurung ger yen mengkono aja kesuwen padha manjinga ning kampuhku bakal tak golekake jatuh kramamu inggih sendika dawuh Remban
ingsun priyatin Mas Mogong ijil tuhu datang Bokarya ing manggih urmiyin kisana ngandika menika sinten pangking menapa ketingal lumajar sajak wonten ingkang ngambujeng penemban kula menika putra napa Widarba kasih Raden Jayamijaya kula lumajar awit kasesa yudha mengsah wadyabala saking Praja Silama ingkang dya ngayonaken kadang kula tiga Kakang Mbok Sesanti Pramuni itu ben Pramesti pun kepangaken kemawon kula menika pendhita Kendari Sada kula pun Resi Mayangkara niki kados bendara kula ingkang lawas Ndara Wanoman lho ora pangling Kyai Semar aku Anoman Kyai Ndara Wanoman iki Ndara Anoman iya kuwi gareng kuwi nggih madhep kowe isih urip piye meneh aku ngene iki ya sampean kita sekalingan kalih kula ora pangling kowe Petro nggih rekku balekno terus wis sekalingan ya wis tuwek kalekno sekalingan korek colong ora kowe kok nek nyolong korekku tak dongak-dongake srandalmu ilang meneh lho kowe banget ora pedhok ya wis jaman nderekne Sinun Ramawijaya terus genti nderekne Prapandawa nganti tekan saiki ya Gong. Lah iya. Lho, kowe jaman melu rombongan Ramayana nganti rombongane bubar bareng aja nganti dul ganti melu rombongan Mahabharata nganti tekan seprene wis ganti rombongan meneh. Anoman iki sih awet ya, Tru. Awet apane? Awet oleh dadi kethek kuwi. Oh, guneman watata ora. Lho, lha kok mbok ora dadi kethek terus ganti dadi kitong apa gorila ngono. Nek kitong mah nggobat nyamuk ngono iki ngawur bae. Bagong, kula Den. Kowe saiki wis dadi wong sugih apa ya isih tetep kere? Siacek terus kere. Kok ya awet men, awet kok nganggo formalin kok. Kowe meneng iki rembug wigati to. Nuwun manggih Raden Jayamijaya. Menapa kaliran kula sabiyantu dhumateng Paduka Raden. Waduh penemban sumber menawi Paduka kersa paling pambiyantu cekap kula ingkang badhe ngrampungi perkawis menika Raden. Ana ing naga
riding iki ana putra kembar kowe sapa apa iki barane mung sila uma ya munyuk aku Senopati Selauma Widyakala Rudraka aranku aku Rudraksa kepungke wae aku pendhita Kendali Sadra Begawan Mayangkara kawrana lamun aku sayane Widarba mula kowe padha sumingkir gedhek tuwek alang aja melu-melu jane kebolaten ora minggat tak limah-limah bangkemu parane Namun sarati mereka koneng sulam sorotetan badang hiling kulum putraku nggih jaya hami jaya kadiparan tawartani anggon kita lumawan paling muka saka projeng Selauma nggih lan pendhita sepuh ing mburimu ki sapa Rama Prabu Jayabaya ngaturi kakuningan bilih sekawit keng putra pun Jayami Jaya kasuran yudha mengsah wadya raseksa saking negaring Selauma nanging rahayunipun wonten pambyantunipun pendhita Kendali Sadra ingkang wonten ing saringking kula menika inggih Begawan Mayangkara menika ingkang saged ngasuraken mengsah saking negari Selauma kadang padha larang dene becik besok mendemo baris kang prayitna ing jagat dewa Bathara
mangkita penemban Sang Resi Mayangkara sanget ing panuwun kula krana paduka sampun kersa paling pambiyantu akarya paling praja widarba saking Parangmuka inggih sinuwun dawuh sami-sami penemban minangka kandha panuwun kula parang paduka Sang Resi paringa dawuh menapa ingkang saged kula aturaken kinarya malas kesaenan jingandika dumateng praja widarba menika sinuwun menawi ngantos kula nggadahi panyuwunan menapa badhe dipun pinangkani mbok menawi kula saged nyembadani tertamtu badhe kula wujudi penemban menawi mekaten keparang matur bilih sejatosipun kula niku nyangkul jejibaning Jawata kinewala karamaken Narendra Yawastina Prabu Astradharma so kadangipun nenggih Raden Namengjaya lan Raden Jayadira sapriya tiga kula wau wedha samangke kula papanaken ing kampuh kula menika dening kang dados mesti jodhonipun para sapriya tiga kula wau tanah sanes kejayamung putra paduka para raja putri Widarba putra paduka Dewi Sesanti Dewi Pramuni lawan Dewi Pramesti mangungkung kandhuhan rimang jagat diwa Bathara Penemban menawi kersa paduka babar pisan kula boten badhe andaga ingkang sarta suwala samangke semangka kula dherekaken manji keputren saperlu angadani upacara dhaup inggih sedika dhaup